kasar. Kakang bab kasar. Ora nyono orang ro kaget rasaku. Yen to kowe wis ninggal suposito. Berarti yen to aku kuwi kadangmu sepuh. Yen kau ngono tegese wis beset-beset praupanku ana ngreso dalem paman Sultan Trenggono. Kowe ngerti? Kakang Pamekasan. Apa sebabnya aku tak larak metu jaba? Mergane kabeh saka tembungmu, mergo saka ucapmu sing ngurang tata. Lupaku ana ngendi ae? Kakang Pamekasan. Ning pendopo agung kowe ngucap. Kudune kowe suwe ora teko ning Demak Bintoro. Kapang-kapangan karo sedulur karo sedherah. Ning kowe teko ning Demak Bintoro beteke mung njaluk warisan. Apa kaya ngono bener? Lho apa aku kleru? Apa aku luput penangsang, eh? Aku kanduweni hak waris ning Demak Bintoro sebab Kanjeng Ibu Ratu Kencana kuwi sapa? Tak kira usah perlu dak kat maring keterangan ana kene kowe ngerti. Yo, sapa ibuku? Aku ngerti. Ning nuwun sewu, Kakang Pamekasan. Ngerti yo. Sing duwe hak waris ki ora mung kowe. Ki penangsang uga duwe hak waris. Ning aku ora dakah-dakah kepengin njaluk warisan. Aku ora kepengin. Dadi sultan ana ing Demak Bintoro. Kabeh mau kudu ana wektune. Kabeh mau ditata para saka guru. Ora kok teko-teko terus njaluk warisan rumangsane apa gampang apa piye? Paman Patih Macan Kuning. Sampun cetha menika paman. Menawi adi penangsang menika badhe adol rai wonten ngarsaning paman Sultan Trenggono. Menika sampun terang terwaca. Sampun cetha miklo-miklo. Kakang Pamekasan. Ganting larak aku ana papan kene tegese supaya kowe bisa kasumbul jenengmu ana ing Demak Pintor. Ngono. Ngono ya kena. Ning sak glugute kolang-kaling ora ana rasa. Aku pengen nyongol-nyongol ke awakku. Kepengin golek rai ana kersane Pamal Sultan. Mung kupingku ki panas mergo saka ucapmu. Kowe ngerti? Nek kowe njaluk warisan apa kelakon negara arep diprail-prail? Wis ora tegese adut rembug karo kowe. Karep apa? Yen kaya ngono wis tekan papan kene ayo dibuktekake lanang do lanang. Ngono? Iya. Sing sekti ora mung kowe, Kakang Pamekasan. Kuat nampane tanganku tak sembah idir-idiran kowe.
Pamekasan sak durung kowe dadi korban kowe becik balio ning sampang metu. Oh. Buktene arep nangsa. Oh,
Pamekasan kadang karebet. Monggo kula aturi ngracut Bramantyo panjenengan. Perkawis menika saged dipun rembak sarana aris Kang Mas. Menapa panjenengan boten mesaken sedaya para kawula ingkang dados korban? Sampeyan uga ngerti yen to sing gawe dak-dakan perkara dudu Pamekasan, nanging ora ana liya ya Adi Penangsang. Injih. Kula mangertos nanging nuwun sewu saderengipun Kang Mas. Tuhunipun panjenengan suwan wonten ing Demak Bintoro menika wonten kawigatosan menapa? Sampun cetha. Sampun cetha. Lan aku ya wis matur ana ngarsaning Paman Sultan Tenggono. Yen to aku njaluk hak waris minangka putra saka Kanjeng Ratu Kencana. Dados sedaya menika namung perkawis hak waris panjenengan nyuwun hak panjenengan piyambak. Mestine kaya ngono ku. Nanging anggonku matur durung tutuk. Wis dilarak karo keparat Penangsang wong edan. Kula aturi sabar, kula aturi sabar Kang Mas. Mila menika kula minang panjenengan menika wonten kawigatosan. Monggo, monggo panjenengan kula dherekaken wonten ing Demak Bintoro. Kadangku karebet sadurunge aku bebarengan karo sliramu. Nggih. Ana ngarsaning Paman Sultan. Nggih. Aku tak crita dhisik. Oh kados ngaten. Supaya ora sling surup. Nggih. Mengkone. Mila menika kula pengin mangertos sak gamblangipun tunipun wonten menapa. Kata ngarepet, kue lan poro kawulo sak Demak Bintoro mestine ya wis krungu pakabaran yen bapakku wis urut kasedan jati. Injih. Tegese ing kadipaten Sampang saiki Gotang palungguhan panguasane. Yen iki ora ana gentine tegese rodaning paprintanane kadipaten Sampang mesti ora bakal mlaku. Mula saka kuwi Kanjeng Ratu Kencana ya ibuku paring dawuh marang aku kudu sowan ana ngarsaning Paman Sultan ing Demak Bintoro supaya aku njaluk pangestu. Aku bisa nglintir bawa kaprajaning kadipaten Sampang ngenteni panguwasaning bapakku ya langgar singgih. Dados sedaya menika kados ngaten. Kaya ngono kuwi kadangku karepet. Dok remah. Kula mangertos sak menika. Nggih. Perkawis menika ing mangkenipun kula ingkang matur dumateng Kanjeng Rama Sultan Trenggono. Janji kulo ingkang tanggal jawab kawilujengan panjenengan. Apa-apa. Loh. Kang Mas Pamekasan. Kang Mas Pamekasan. Kebabah depani lemah kowe Kakang Pamekasan. Kakang Penangsang. Bibet. Kenging menapa panjenengan mentolo nyedani dumateng Kang Mas Pamekasan? Kowe ngerti. Kakang Pamekasan kuwi dadi mungsuh ning Demak Bintoro. Dheweke wis wani ngorakake marang kaprawirane. Wis wani ngilani dadane Haryo Penangsang. Kang Mas, nanging Kang Mas Pamekasan menika taksih wedrah wonten ing Demak Bintoro, menika ugi kadang panjenengan. Aku ngerti. Nek ini bet tak umpamake Kakang Pamekasan menika geni sak pelik. Nek ora inggal di brasto bakal gede sak lumbung gandum. Nanging Kakang, perkawis menika sagedipun rembak wonten ing Demak Bintoro mboten kados ngaten menika caranipun. Ora idep sing baku judine negara sak rampungi mongso borong. Kang Mas,
Pamekasan, Pamekasan putraku. Krepit. Injih kula wong. Yo kene putraku Pamekasan tumekaning pati, nggih. Kene ngopo terus sapa sing nyedani marang putraku Pamekasan, Kaki? Injih wong. Pamekasan yo kene kuwi ninggalake pangapunten. Sedaya kala wau nggih awit pakartinipun Kakang Penangsang. Yo kene Kang Sira ora bisa putusi babagan iki. Sampun boten kirang-kirang wa anggen kula ngripih. Malah keporo Kang Mas Pamekasan menika kala wau sampun mendo, malah keporo sampun kersa sowan wonten ing Demak Bintoro nanging dumadaan dipun limpe saking wingking kalian Kakang Penangsang. Yen ngono Kaki Karebet. Aku nyuwun tulung karo Kang Sriro. Rok tinen kadangku aku bakal sowan ana ing Kasultanan. Ngestoken dawuh. Ayo, Rukti, monggo-monggo.